Apa? Janji. Selendang biru. Selendang biru. Wedang genti. Among ngenai ati Ambar. Nora modirut. naratakan beten Setiamu. setiamu Yo, cayo. Selendang sorry lah aku yang kono sor kowe nyauri. piye Ajang. ah Ajang. ajang ya apa Kajang. kajang Sor kajang awake dhewe nyambut gane sor kajang. jadi mau ngajari para pemuda. Anu, Diajari apa bolo? Ya, kowe makin ngajari pemuda kene iki mbok tontoni bokep. Aja ya Allah. Kowe bintang tamu larang-larang kok merusak pemuda kene iki terus piye to, Kang? aku ngrangkul pemuda kuwi. Terus Kayak ngerusak-ngerusak iya. acting to. Nonton ek mau. Ora. Heeh. Wah, mado seneng men. Ora cetha aku wong tuwek to. Heeh. Ora nang nggon ngono duri lho apik dilani. Jalan nah ya, tetap kesek ya. Ya. Moci-roci. Kok moci-roci? Tatapan janjimu selendang biru. Ayo Mas Fereng. Iya, monggo. Bah. Anelai janji. Nek didik nek Dipaido apa ora bener. Nang kene kok posisi kene ora bener. Rentok ombo-ombo. nek dik yo. Miki ndak kemplok lho rungokno. Iya. Ya wis tuwek wong rembug omane. Ngelokne bintang tamu kok gareng kek untune kaya gampang didadeli. Enek sipasi. Iya. Ya wis tuwale muga-muga iso tuwa kaya aku. Ya. Amin. Wong dongaku ya apik. Ya. Apik. Ayo. Selendang.